Dalailul Khairat niki dipun susun kali Al-Imam Muhammad bin Sulaiman. Biasane tiyang Jawi nak maca Al-Jazuli ngeten. Tapi kula maos teng setunggalipun kitab Bidomil Jim Al-Juzuli. Niki sing nganggit Dalailul Khairat Al-Imam Muhammad bin Sulaiman Al-Juzuli. Kitab Dalailul Khairat niki luar biasa. Mboten cuman masyhure tenggene daerahe mu'alife kiambat, tapi ngantos nembus dugi masyrik dugi putih-putih. Kan dipun waos jamaat wa furada, tiang bareng wiritan Dalail kathah maos kiambak kathah ting pundi-pundi diamalno. Dan ini dipun ceritakan teng kitab Al-Mudrib ingkang nyebutakan Aulia Il-Maghrib. Al-Imam Muhammad bin Sulaiman saksampunipun ngarang Dalailul Khairat panjenenganipun khalwah ngantos 14 tahun kiambaan nyepi mboten kumpul karo wong 14 tahun. Lah waktu teng khalwah niki Al-Imam Muhammad bin Sulaiman wiritane cuman setunggal maos basmalah sak kata-katae kaping kalih Dalailul Khairat sak kata-katae. Tiap hari mboten cuman ngatamaken dalail sepindah tapi merot sak kata-katae. Kaping tigo tiap dinten ngatamaken utai maos rubu'il Qur'an seprapati Qur'an. Subhanallah niki amalane singarang dalail lho kok persis kali amalane Mbah Sidik. Mbah Sidik seneng dalail seneng Qur'an niki. Kulo mboten mangertos pinten sing pasti Mbah Sidik tiap dinten niki ngatamno dalail kula mboten ngertos. Panjenengan tangklet tenggene para duryae ingkang wonten teng mriki. Duka ping pinten jus utawi pinten jus Mbah Sidik tiap hari maos Al-Qur'an. Tapi jelas masyhur bi hubbihi li dalailil khairat wa hubbihi lil Qur'an. Subhanallah. Al-Imam Muhammad bin Sulaiman saksampunipun khalwah 14 tahun kanthi ngamalno wiridan dalail lan Qur'an lan basmalah medal panjenengane untuk tarbiyah wa dakwah. Langsung dakwahipun masmu'ah makbulah sehingga diceritakno ingkang hadir teng majlisi wonten kalih 11.000 unjul 665 tiang nikuting majlisi Al-Imam Sahibud Dalail niki. Luar biasa niki boten lepas saking barohikatun kitab Dalailul Khairat utawi as-salawat ala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lan dipun ceritakan sing ngarang dalail niki saksampunipun sedo dipindah kuburane kira-kira wonten 77 tahun. Jadi setelah dipun makomaken kira-kira untuk 77 tahun dipun pindah. Tibai isih utuh. Mboten wonten sing risak. Ngantos dipun critakaken sing jengene darahe niku tesih wonten kados tiyang urip. Tiang urip niku nak dicenet ngeten iki kan darahe kok terus dicelonne bali. Iku ngoten. Ngantos bekas saking cukur wektu sedane bakda cukur niku tesih wonten bekase. Subhanallah niki kramate Sahibid Dalail.